Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Jin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Walladzi unzila ilaika mir rabbikal haqqu walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahu alladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar. Kullu yajri li ajalin musamma. Yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Suratul Ra'd utawi iki ku surat Ra'd. Ra'd maknane dasarin bledek utawi petir. Makkiyatun utawi Suratul Ra'd iku bangsa surat sing turun teng Mekah utawa periode Makkiyah. Illa wala yazalul ladina kafaru, kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru. Wala yazalul ladina kafaru. Kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru al ayata. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala al ayat. Aw madaniyatun utawa tai surat Ra'd iku bangsa madaniyah illa walau anna qur'anan, kecuali ayat lau anna qur'anan al ayat. Salasun yiku telu aw arba'un to papat aw khamsun to lima aw sittun to nem wa arba'una ayat lan 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah iku zat sing luwih pirsa utawa ingkang pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono alif lam mim ra. Tilka ayatul kitab. Tilka utawi mengkono-mengkono sing kasebut. Hadhil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat. Iku ayatul kitab, iku ayat ayate Quran, ayat Quran tegese ayat-ayate Quran. Wal idhofatu te idhofa bi makna min lan maknane min. Ayatun minal kitab, ayat-ayat sangka Quran, sangka kitab. Waladzi te wahyu unzila kang den turun apa ladzi ilaika maring sira mir rabbika sanging pangeran sira. Wahyu sing diturunno sangka pangeran sira, ayat Quran tegese Quran. Ute dawa waladzi mubtada'un mubtada. Khobaruhu kang te khobare mubtada iku al-haqqu, iku dawuh al-haqqu. Maknane waladzi utawi wahyu unzila kang den turunno apa ladzi ilaika maring sira mir rabbika sanging pangeran sira Muhammad iku al-haqqu, iku barang sing hak. Maknane la syakka tegese ora ana kemamangan ku mujud fihi dalem ladzi. Walakin aksarun nasi tapi ne te akeh manusa ahla Makkah tegese penduduk Mekah la yu'minu ora padha iman sapa penduduk Mekah bi annahu kan sak temne hadal kitab utawa bi annahu bi anna hadal wahya iku min indi ta'ala sanging ngersane Allah ta'ala. Allahu ta'ala iku allazi zat rafa'a ingkang ngangkat sapa ladzi as-samawati utawa kang meninggikan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. Oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka utawa kelawan tanpa tiang. Kelawan tanpa saka tarawunaha kang ningali sira kabeh ing iki samawat utawa ha ing al-amad. Utawi al-amad ku jamu imadin jamae lafat imad wa wa ta alamatu al-ustuwana iku tiang te saka. Wa wa ta iki dawuh iku sodikun beneri bi Allah amda bi Allah amada kelawan yen ora ana saka iku mujud aslan babar pisan. Tsumma stawa alal arsy. Tsumma stawa mongko nuli istiwa sapa Allah. Mongko nuli bertakhta sapa Allah alal arsy ing atase aras. Istiwaan kelan istiwa kelawan bertakhta nggih. Piye iki kono nak manani yaliku kang layak apa istiwa bihi kelan Allah. Wa sakhara lan ngatur sapa Allah taala dalala sing ngatur sapa Allah taala asyamsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suwiji min guma saking asyam silan qamar iku yajri kulo maku apa kulun to berputar sapa kulun. Fi falakihi ing dalem falake kulin. Nggih, nggih garis orbit kulin, falak nu garis orbit utawa nggon orbite kulin. Li ajalin krana siji bates utawa tumeka maring siji bates musamman kang wis den tentokno. Imam Suyuti nafsiri yaumul kiamati utawa yaumal kiamati tegese dina kiamat utawa yaumil kiamati tegese dina kiamat. Yudabbiru, ngatur sapa Allah Ta'ala, al amro ing urusan. Yaqdhi, tegese mutus sapa Allah Ta'ala, amro mulkihi ing kebijakan urusan kerajaane Allah. Yufassilu, jelasno sapa Allah, yubayyinu, jelasno sapa Allah, al ayat ing pira-pira ayat. Maknane dalalati qudratihi utawi dilalah dalalah kiasin. Dalalati qudratihi tegese pira-pira barang sing nunjukno kemampuane Allah utawa ayat-ayat sing nunjukno kekuasaane Allah. La'allakum, nono sira kabeh utawa supaya sira kabeh, ahla Makkah, biliqa'i rabbikum, kelawan ketemu ning Pangeran sira kabeh, rupane bil ba'tsi, kelawan anane ba'ts, tangi saka kubur iku, tuqinuna, iku dadi yakin sira kabeh. Wa huwa ta Allah allazi, zat, madda, ingkang gelar sapa ladzi, basata, tegese gelar sapa ladzi, al ardo ing bumi. Wa ja'ala, lan menciptakan sapa ladzi, khalaqa, tegese gawe sapa ladzi, fiha ing dalam ardh, gawe rawasi ing pira-pira gunung. Jibalan, tegese pira-pira gunung, sawabita, kang kukuh kabeh, utawa kang tetep kabeh. Wa anhara, lan gawe pira-pira sungai. Wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn itsnain. Wa min kulli samarati, lan saking saben-saben buah-buahan. Ja'ala, gawe sapa Allah Ta'ala, fiha ing dalem samarat zawjaini ing rong pasang-pasang. Isnaini, kang loro-loro. Min kulli nau'in, saking saben-saben werna, saking saben-saben jenis. Yughsyi, nutup sapa Allah Ta'ala. Yughsyi, tegese nutup sapa Allah Ta'ala, alaila ing wektu bengi. Bidzulmatihi, kelawan petenge lail. Nutup annahara ing rino. Inna fi dzalika, sak temne ing dalam kono-kono kabeh, inna fi dzalikal madzkuri, sak temne iku tetep ing dalam kono-kono barang kang wis kasebut, la ayatin. Yektine dadi pira-pira ayat, dalalatan, tegese pira-pira petunjuk, ala wahdaniyati Ta'ala, ing atase keesaane Allah Ta'ala. Liqaumin, kedue kaum to liqaumin, kedue kaum, yatafakkaruna, kang gelem mikir sapa kaum, fi sun'illahi, ing dalam penciptaane Allah. Wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Wa fil ardi, lan iku tetep ing dalam bumi. Qita'un, te pira-pira patahan, te pira-pira potongan bumi, patahan-patahane bumi. Maknane biqa'un, tegese pira-pira tanah, mukhtalifatun, kan beda-beda unsure. Mutajawiratun, kang saling berdekatan, kang saling tetangganan atau berdekatan. Mutalasiqatun, tegese ingkang saling ketemu. Faminha, mongko iku setengah sanging ardh, thibun, te bumi sing enak utawi sing subur. Wa sabakhun, lan bumi sing asin, sing tandus. Wa qalilur rai'i, lan sing sithik hasile, wa katsiruhu, lan sing akeh hasile. Wa huwa, utawi iki kabeh iku, min dalaili qudratihi Ta'ala, setengah sanging dalil-dalil, bukti-bukti kekuasaan Allah Ta'ala. Wa jannatun, lan ning bumi ana pira-pira perkebunan, basatin, tegese pira-pira perkebunan, min a'nabin, sanging pira-pira wit anggur, wa zar'un, lan wit pari. Birraf'i atfan ala jannat wal jarru ala a'nab wa kadza qauluhu wa nakhilun sinwan. Wa nakhilun, lan kurma, sinwanun, kang wok berdompol-dompol kabeh, mane bertandan kabeh. Jam'u sinwin, ya utawi asin wa nakhilun sinwat iku annakhalat, iku pira-pira kurma utawa tandane kurma. Yajma'uha, ingkang ngumpulno ha ing nakhalat apa aslun, apa dasar, wahidun, kang siji. Wa tatasya'abu, lan beda-beda atau perenco-perenco atau bercabang-cabang apa furuha, apa farune, cabang-cabangnya nakhil. Wa ghairu sinwanin, lan kurma kang ora bertandan, ora bercabang, munfaridatan, tegese khali ijen. Yusqa bima wahid. Yusqa, kang den sirami apa kabeh utawa tusqa, kang den sirami kabeh, bitai klan ta'il jannatu, tegese den sirami apa pira-pira perkebunan. Wa ma, lan perkara, fiha, ing dalam jannat. Wal ya ilan klan ya yusqa. Ail madzkuru, tegese den sirami apa tanduran kang wis kasebut, bima ing kan unsur banyu, wahidin, kang siji. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wa nufaddilu, lan bedakno ingsun utawa ngutamakno ingsun. Binuni klan nun wal lan ya wa yufaddilu, lan ngekeki kelebihan sapa Allah nang ya. Ba'daha, ing sebagiane samarat, ala ba'din, ing atase sebagian, fil ukuli, ing dalam pira-pira rasa. Bidhommil kafi klan dhammah kaf wa sukuniha, lan sukune kaf. Famin khuluwin, mongko iku sebagian rasane manis, wa hamidin, lan asem utawa kecut. Wa wa TKB min dalaili qudratihi Ta'ala, setengah sangking dalil-dalil kemampuan Allah Ta'ala. Inna fi dzalikal mazkuri, satemene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono barang kang kasebut, la ayat yektine dadi pira-pira tandha li kaumin keduwe kaum ya'qiluna kang gelem mikir sapa kaum, yatadabbaruna tegese kang angen-angen sapa kaum. Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhu. Wa in ta'jab, lamun ngrasa aneh sira Muhammad, ngrasa janggal sira Muhammad. Ya Muhammad, ya Muhammad, kowe ngrasa aneh min takdzibil kufari, saking oleh mendustakan, oleh gorono wong kafir laka maring sira. Kowe nak gawok ambek omongane wong kafir, fa'ajabun mongko iku luwih gawokno. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, luwih aneh. Haqiqun tegese luwih layak bil ujbi kelawan gawokno. Qauluhum te komentare kufar atau pengucape kufar. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, haqiqun tegese luwih layak bil ajabi kelawan den gawokno, dianggap aneh. Qauluhum te pengucape kufar. Mungkirina hale ngingkari khabaril ba'tsi maring tangi sangka kubur. Rupane pengucape kufar, a'idza kunna. Ana ta nalikane wis ana kita turaban iku dadi turab, dadi debu. A'inna ana ta te kita iku lafi khalqin yektene ing dalam penciptaan jadidin ingkang anyar. Kena apa omongane wong kafir kok aneh? Li annal qadira, karena sak temene wong sing mampu ala insya'il khalqi ing atase nglahirno makhluk atau menciptakan makhluk, wa ma lan perkara taqaddama kang dhisik apa ma ala ghairi misale ing atase tanpa contoh, iku qadirun kuwasa ala i'adati ing atase balekno ning khalqu. Wa fil hamzataini lan ing dalam hamzah loro, hamzah tengah idza kunna lan tengah inna, fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro, maksudnya ya idza kalian a inna, at-tahqiqu te tahqiq kados sira masyhur a idza a inna, wa tahqiqul ula tahqiq sing pertama tok, wa tashilu tsaniyati lan hasil sing kedua, wa idkhalu alif lan manjino alif bainanga ing dalem bainahuma antarane hamzaten alal wajhaini ing atase wajah loro, wa tarkiha lan tinggal tashil utawa wa tarkuha lan tinggal ning gone ikilah idkhalu alifin. Wa fi qira'atin bil istifham fil awwal wa khabar fi tsani, wa ukhra dalam qira'ah sing liya aksuhu te swalike istifham fil awal lan khabar fi tsani, berarti khabar fil awal, istifham fi tsani. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku alladzina wong akeh kafaru kang padha ngafiri sapa ladina birabbihim kelawan kedikjayaane utawa kelawan kekuasaane Allah. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku al aghlalu iku untuk pira-pira blenggu, nggih, pira-pira rantai fi a'naqihim ing dalam gulu-gulune ulaika. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku ashabun nari iku penduduk neraka. Hum kang utawi ulaika fi ing dalam nar iku khaliduna iku langgeng kabeh, iku khaliduna iku langgeng kabeh. Wa nazala lan tumurun fi isti'jalihim ing dalam oleh susokno kufar, mensegerakannya kufar al adzab ing siksa. Oleh jaluk segera mergo istihzaan krana ngenyek. Apa sing turun wa yasta'jilunaka bisayyi'ah. Lan amrih kesusu sapa kufar, jaluk mempercepat sapa kufar ka ing sira Muhammad. Jaluk mempercepat bisayyi'ati kelan turune adab, ail adabi tegese turune adab. Qoblal hasanati sedurunge entuk hasanah, ai rahmati tegese sedurunge entuk rahmat. Wa qad khalat hale temen wis kliwat min qablihim sange sedurunge kufar apa al masulatu pira-pira contoh penyeksaan. Jam'ul masulah biwazni samura. Ai uqubatun tegese pira-pira penyiksaan amsaluhum kang sepadane kafir Mekah. Rupane minal mukadzibina sang pira-pira pendusta. Afala ya'tabiruna ana ta ora padha itibar sapa kafir Mekah biha kelawan masulat. Wa inna rabbaka lan saktemene pangeran sira iku ladzu maghfiratin yektene zat sing duweni pengepuranan nasi maring manusa ala zulmihim sertane kedzalimane nas, ma'a zulmihim sertane dzalimin nas. Wa illa lamun ora dzu maghfirah lam yatruk mongko ora ninggal sapa Allah Taala ala dzahriha ing atase dhuwure bumi ora ninggal dabbatan ing napa kewan utawa dabbatan ing sarana hidup, maksudnya dabbatan mriki niku kewan-kewan sing dadi sarana hidup. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira la syadidul iqab yektine banget siksane liman maring wong asa kang durakani sapa man ing Allah. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku la syadidul iqab yektine banget siksane liman maring wong asa kang durakani sapa man ing Allah. Wa yaqulu lan ngucap to komentar sapa alladzina kafaru wong sing kafir laula unzila alaihi ayatun rabbi. Boyo den turunno hala unzila boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammadin apa ayatun siji ayat min rabbi saking pangerane Muhammad. Kal asa kaya dene tongkat, tongkate Nabi Musa wal yadi lan tangan, maksudnya tangane Nabi Musa sing ngeluarkan sinar putih niku. Wan naqati lan unta, untane Nabi Saleh. Kala dawuh sapa Ta'ala innama anta munzir. Angin mestine te sira Muhammad ing munzirun wong sing ngekeki peringatan. Mukhawwifun tegese wong sing ngekeki peringatan, medekno, lil kafirina keduwe pira-pira wong kafir. Walaisa lan ora wajib iku alaika ing atase sira Muhammad apa ityanul ayati nekakno pira-pira ayat. Walikulli qaumin had. Lan iku tetep kedhe saben-saben kaum hadin utawi petunjuk. Nabiun tegese nabi yad'u kang ajak-ajak sapa nabi hum ing kaum ila rabbihim maring pangerane kaum, pangerane kaum. Bima kang perkara yu'tihi kang paring sapa Allah ing nabi minal ayati sanging pira-pira ayat. Ayat sing ditentokno Allah, la bima ora kok kelawan ayat yaqtarihuna kang padha njaluk sapa kufar, yaqtarihuna kang padha njaluk sapa kufar. Sengge kula terang ini surat Ra'di Makkiyah tuh. Ra'd dulu makna dasarnya itu halilintar utawi petir. Iku asbabun nuzule dasar itu rata-rata ulama mengatakan wonten tiang lanang saking penduduk Mekah. Niku ndlodoke niku mboten karuan. Jadi satu kali Nabi ngutus kemana cah iku kandani kon nyembah Allah. Terus jare tiang iku, tapi Nabi namung ngutus sahabat. Ya, tapi Muhammad kan nerangno sik. Allah itu sapa? Materine kok apa amin dzahabin am fiddotin, jenise iku sangka perak utawa sangka napa? Mas. Apa sangka watu? Iku kon memperjelas sik. Terus ya sudah gitu, sahabat lapor, "Ya Allah, Engkau mengutus pada seseorang yang tidak ada seangkuh dia. Ora wonten tiyang sing luwih wangket timbang piyambake." Jadi Kanjeng Nabi ya sabar, baleni meneh. Ketika dibaleni, ya gitu lagi. "Muhammad itu kan jelas sik kriteria Pangeran itu sing nopo jelas, jenisnya apa?" Nah, ketika masih begitu dari Nabi ya baleni meneh sampai tiga kali. Ketika tiga kali ini pas debat kalian sahabat sing diutus Nabi, wonten bledek niku nganti sirahe sempal, napa? Sirahe sempal. Terus ketika sahabat-sahabat itu pulang mau memberi kabar Kanjeng Nabi, nanti yang niku sirahe sempal perkara sambar bledek. Dari Kanjeng Nabi, "Sirahe entek ta ora?" Dari Kanjeng Nabi. "Nggih, Kanjeng Nabi." "Lah, jenengan kok pirsa?" "Malaikat tanda aku sik." Jadi ayat ini ya termasuk dalailin nubuwah, termasuk dalailin nubuwah, termasuk dalil-dalil kenabian. Kemudian peristiwa itu diabadikan menjadi nama surat ini. Ini Suratul Ra'd. Mana tiang-tiang sing tertentu sing cek percaya ilmu-ilmu ngoten niku, ana wong mati nek kangelan diwacana surat napa? Ra'd. Ben bar. Jadi kalau kita ake, mana roh dulu halilintar. Jadi bapak mbok wacana surat napa halilintar. Ben berangkat nang diwaris nang bar. Jadi si alus Yasin, si alus napa? Yasin. Padha ora paham dalile tapi luwih manusiawi, luwih napa? Lah, padha ora dalile kowe jare-jare sing nglakoni nggih napa? Jare-jare. Sing penting ora pantes disetel kan terus pokoke terus maca Yasin utawa napa? Surat napa? Ya, dalil-dalil yang seputar itu hadisnya rata-rata masalah. Jadi kalaupun ada itu secara akademis ahli hadis itu rata-rata nopo masalah. Memang nggak ada riwayat-riwayat yang detail-detail gitu dah. Dia cuma lebih baik diperdengarkan Yasin timbang bengak-bengok gak jelas. Pun kula terangaken. Tilka ayatul kitab walladzi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahu alladzi rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal arsy. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar kullu yajri li ajalin musamma. Biasanya ngeten nggih, yang jarang diketahui yaitu rata-rata Quran turun niku berbanding dengan istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi Nasrani. Jadi catat tenan. Jadi jarang Quran itu turun sendiri. Ya. Niku biasanya turun itu dengan istilah-istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi dan Nasrani. Dan kata khazanah ini pula kemudian menunjukkan bahwa Quran itu sesuai atau tidak bertentangan dengan isi Taurat dan Injil. Jadi dulu manusia tuh sebelum Masehi sekalipun tuh ya tidak pernah kenal istilah aras. Ya, istilah apa? Aras. Istilah-istilah yang khas samawi. Ada istilah malaikat, aras, surga, neraka. Itu tidak ada. Karena manusia tentu roh pokoknya makanan, minuman, Babonan, wedoan, ya semuanya gitu-gitu. Sehingga ketika ada istilah-istilah Kanjeng Nabi ketika misalnya nerangkan arah, ini nerangkan apa? Arah. Niku orang-orang Yahudi Nasrani tertantang melacak, jangan-jangan ini yang jadi nabi. Dan saat ini walian. Orang-orang intelektual Muslim sekarang berusaha pakai istilah modern yang mudah dikenal manusia. Mereka khawatir istilah-istilah agama niku abstrak, no? Abstrak. Bukannya agama yo aneh-aneh, ono istilah sing jabut malaikat iku Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing tukang nutuki wong mati Mungkar Nakir, kok sing tukang apa, wong kan ya janggal. Mati yo mati ono Israel bareng, terus tabrak tergandeng ya mesti jenenge wis napa? Mati. Mikael malaikat PNS ya rezeki. Kemana sono Mikael bareng, sing kenal Mikael dua orang gak PNS ya rapati duwe rezeki. Santri biasa wiridan ya ora kancane Mikael, tetep ae ora. Waktu itu terus istilah agama itu diruntuhkan oleh fakta-fakta, ya fakta dengan tanda kutip, oleh fakta yang versi manusia. Nah, kemudian lama kelamaan fakta-fakta inilah yang menjerumuskan manusia juga, yang menjerumuskan apa? Manusia. Ini kalau saat ini kita mulai cerita. Misalnya begini, andaikan tidak ada akal nubuah, kecerdasan nubuah dalam bahasa intelektual itu, andaikan tidak ada kecerdasan nubuah, tentu manusia itu hanya mengatakan muhal ketika manusia bangkit lagi. Jadi karena manusia tetap berpikir أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا nopo. Jadi masa kita yang unsur-unsurnya sudah hancur, hancur lebur, kemudian nanti bangkit lagi. Ini tenggene asbab nuzul niku tiang kafir ngambil satu tulang belulang manusia yang sudah diremat-remat, membiru, membiru dan diremat-remat, terus disawurno ning raine Kanjeng Nabi. Iki lho, Mas. Sing jare kowe sok ben bangkit lagi. Ini disebut أئذا كنا عظاما ورفاتا. Karena teorinya memang muhal betul, masa kayak gitu jadi manusia lagi. Tapi nubuahlah yang menjelaskan kalau itu muhal menjadi manusia lagi, toh sudah ada materinya. Mestinya lebih muhal wujud kita yang sekarang. Karena wujud kita yang sekarang adalah dari tidak ada. Ini disebut هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Juga berarti langit ini juga wujud, makanya gitu. Sama kudu tobat, kudu dino ning bumi tapi ra karepe gawe bumi. Bumi yang kamu injak sekarang itu kata Allah juga dalil ada banget. Bumi yang sekarang ada itu kan jadi diciptakan dari tidak ada, toh menjadi ada. Begitu juga langit, matahari, rembulan. Jadi cara berpikir nubuah melihat matahari, langit, rembulan tuh mereka itu makhluk semua dari tidak ada, kemudian menjadi ada. Dan menjadi ada ini bukti kedejaannya Allah, kemampuannya Allah, kekuasaannya Allah. Sehingga mengkiaskan sama adane tangi songko kubur menjadi mudah. Ya sudah begitu. Lalu kalau bolak-balik matur, wong dadi wali ku gampang. Angger ahli pikir itu mesti dadi wali. Ya, karena yang dulu bumi ya dadi ayat Allah, tidak sering ingin dulu udan. Kalau kita sudah kena hijab gitu, udan banyak, ya kita sederhana. Padahal Pangeran gawe udan ngatur sekian sistem. Sumbulai kudu ning kene, mizane kudu ning kene, sistem angine kudu ngene, nglibatno malaikat, dewa hujan, macam-macam. Jadi kamane Pangeran oleh koordinasi itu ya tidak gampang. Tapi oleh hamba-hamba yang ngaku mukmin, ngaku muslim sederhana udan cahnya. Jadi mulai Pangeran tersinggung. Jadi kita kita ini tidak mukmin yang sejati karena ketika Tuhan bikin hujan itu aturannya detail, mempersiapkan sistem yang detail juga. Gawe sistem penguapan air laut, anginnya kudu sakmene, kadare sakmene, nugasno malaikat iki dan sebagainya. Jebule mau dikomentari udan cah nopo? Padahal Allah bikin hujan yang disebut Quran. Dan ini sampai biar punya kecerdasan nubuah, ben rodo tobat, ben rodo nopo tobat. Allah bikin hujan itu di Quran diulang-ulang. Ada bebijian yang sudah mati. Bebijian itu dianggap kayak orang yang sudah mati. Mulai wit klungsune wit sampai bibit gabah, sampai beberapa bibit tanaman. Itu kan sudah mati karena dia ndak wis gak tukul, cara Jawa mun mboten tukul. Tapi ketika ditanam di tanah dan ada hujan menjadi nopo? Tukul. Kados wit jagung dan sebagainya. Maksudnya Allah Ta'ala gawe gambaran bahas nonton niku jing ben nonton jenenge maul hayat. Air kehidupan. Kehidupan. Terus manusia yang tulang belulang sudah mati itu ketika disori banyu hayat terus hidup lagi. Jadi Allah diulang-ulang. Jadi Allah bikin hujan ini bukan sekedar manusia bisa makan, tapi sebagai dalil ba'tsi. Kadzalikan nusyur. Kayak proses hujan yang menghidupkan tanaman itulah an-nusyur. Nanti bangkit dari nopo? Kubur. Bangkit dari nopo? Kubur. Mulane ini wonten cerita, nggih, kula niku bae wong alim lan ora sultan sampai kitab modern niku dikarang tiyang India. Niku dulu dicetak oleh salah satu raja yang soleh dan sekarang jadi mata pelajaran. Namanya Husain Effendi, sing memberi kata pengantar ke Abdul Hamid Khan. Niku dia cerita, mohal yang dikatakan manusia itu sebetulnya itu masalahnya itu jarang disaksikan saja, karena jarang disaksikan saja. Jadi kalau telur itu menjadi ayam karena sering terjadi, manusia mengatakan, "Oh, mungkin telur jadi nopo ayam." Terus wong nak biasa bersenggama terus duwe anak, ya mungkin sono lanangane, ono babonane, ya duwe nopo anak. Jadi manusia itu lewat proses adat-adat ini terus mengatakan mungkin, mungkin, mungkin. Padahal ketika manusia mengatakan mungkin, dengan makna itu mau darani pernah melihat atau sering melihat. Bukan dengan makna mungkin itu dia bisa menciptakan. Endok itu masih ratusan juta terjadi. Nah, endok jadi pitik. Apa manusia iso gawe endok jadi pitik? Tetep ora iso gawe. Pitik itu waras. Bebek itu ya waras. Mergo ora ditindes truk. Jadi wajar kalau ijek urip, wajar ora ditindes truk. Tapi nek ditindes truk kok urip itu aneh. Napa kok? Aneh. Lho, pas bebek sing urip biasa tanpa ditindes truk, iku diarani wajar mungkin. Iku dekne dhewe ora melok dadekno urip, ora melok dadekno napa? Dadi dekne mau muni bebek iku lho urip, pancen ora kena ditindes truk, pancen normal ora ditindes mobil. Tapi ketika sing ditindes truk iku mak tek, niku urip neh dekne darani muhal. Mergo dari dekne gak mungkin mesti ditindes truk urip. Padahal yang urip yang wajar, yang tak positif truk, dia mengatakan mungkin mau darani mungkin tok kan, bukan berarti dia menciptakan kehidupan. Artinya begini, sing diarani mungkin cara manusia, ternyata manusia sendiri tidak memberi kontribusi penciptaan kehidupan. Dan kudune cara berpikir wong mukmin gak ngono. Bebek iku urip, pancen diparingi urip Pangeran. Ndok ku dadi pitik, dadi bebek, mergo dikersakno Pangeran. Ya sudah. Karena dari awalnya lakone Pangeran, misalnya ada kabar bebek di truk itu sebenarnya diurip meneh. Ya seperti akhir, nah, agar Pangeran sing desain ya iya. Wong padha mohale. Ndok didadekno bebek, manusa sing kufur ya ora iso. Paham ya? Ndok dadi bebek, manusa sing sombong mau ya ora iso. Bebek sing ditindes truk kon dadekno bebek neh, manusa ya ora. Jadi tingkat raisane padha wae. Jadi nek bantah-bantahan mbek wong kafir, mohal bebek ditindes truk meneh. Maksudnya mohal gak mungkin. Dan ndok dadi pitik mungkin to? Ya ora mungkin, kudune dekne kudu adil muni ora mungkin pisan. Wong dekne ora melok iso gak gawe, paham. Jadi bulan-bulan ini. Mestinya kan podo mohal kan. Kalau ukuran mohal itu kalau dia ada ikut menciptakan kan sama saja kan. Saat dia bilang ndok jadi pitik wajar, dia mengatakan mungkin, wah, muni mungkin toh. Dia sendiri tidak ikut menciptakan. Yo mungkin ra iso iku bebek ditindes truk urip meneh. Maknanya ra iso, dekne ra iso. Lah nek dekne ra iso, ora urusan bebek sing ditindes truk tok dadi bebek meneh. Ndok didadekno pitik dekne yo ora iso. Mengatur sistem pernapasannya ayam dia yo ora iso. Intinya begini, kata ulama itu memperbandingkan dengan teori modern. Sebenarnya manusia saat monamuni mungkin itu tidak pernah memberi kontribusi. Dia tidak pernah siapa-siapa. Tapi tahu-tahu dari biasa ngomong mungkin sama tidak mungkin, tahu-tahu dia bikin kategorisasi yang ini muhal, yang ini tidak muhal. Padahal binisbat pada otaknya dia, pada kemampuan dia sama-sama muhal. Sama-sama apa? Muhal. Jadi gampangane nek orang kafir darani muhal. Saiki bebijian wite asem, klungsu asem. Kon dadekno asem manusa ya ora iso. Pitik kon ndok kon dadekno bebek ya manusa ora iso. Begitu juga bebek yang ditindes truk kon dadekno meneh ya napa? Ora iso. Jadi sama-sama tidak bisa sebetulnya. Cuma sing sitok sawangane ditindes truk koyok muhal tenan. Sing ndok dadi pitik koyok barang mungkin. Padahal ketika mungkin pun kan sebetulnya tidak mungkin bagi manusia kan, karena manusia tetap saja tidak bisa menciptakan. Paham ya? Lah, kudune padha mohale bagi manusia, padha napa? Mohale. Mulane Allah tersinggung. Nah, ini cerita, kenapa saya contoh sing elek-elek ini kula. Nabi Ibrahim diambak ngoten nate tanglet. رب أرني كيف تحيي الموتى. Gusti, kula nu paring. Mergo Nabi Ibrahim bedino tidak bantah-bantah wong kafir-kafir. Sesuk takok ya. رب أرني كيف تحيي الموتى. Sepundi to, Gusti, carane jenengan nguripno barang sing pun mati? Nabi Ibrahim nabi, Pangeran tersinggung. قال أولم تؤمن, kowe iku iman ta ora? Coba sekarang ini sampai coba juga Nabi Ibrahim, kok kayak wong kafir itu. Malah Nabi Ibrahim dinyek Pangeran قال أولم تؤمن. Sekarang kalau orang Jepang itu bisa bikin mobil Toyota mewah atau orang Jerman bikin Mercy mewah, kowe darani hebat tau ora? Empun kan? Karena bisa menciptakan mobil yang mewah, detail mewah, hebat. Mosok hanya gara-gara versi kamu itu versi sing rodok sableng, rodok miring, rodok stres. Ngene lho, wong Jerman hebat tenan. Nek versi tak jujur, terus ini iso balik nomor lagi hebat. Jadi pas wong Jerman menemukan versi tok urung darani hebat, ngenteni jujur sih. Bar iku wong coba balik. Gawe ukuran kok ngono iku sableng nopo sableng. Begitu juga wong kafir cara berpikir ngono. Pitik utawa bebek iku kon ngajur sih. Kok Pangeran kon balekno lagi darani gitu. Padahal Pangeran gawe pitik si أول مرة, pertama Pangeran gawe bebek, gawe sapi, gawe wedhus, itu kan manusia ora iso. Kan manusia ada adil. Saat ada mobil Mercy, ada pesawat Boeing, dengan segala kecanggihannya, wong darani penciptanya pasti hebat. Kan gak usah ngenteni jujur sih. Lagi iso napa? Lagi iso napa? Balekno. Kalau baleni mana ini? Sebetulnya saat Allah menciptakan beberapa hewan yang manusia tidak bisa, kayak gawe pitik, bebek, gawe wedhus dan sebagainya. Kudune wis bukti kemampuan Allah, kudune bukti kemampuan. Dasar wong kafir kepengen ngengel-ngengel nabi ini. Yo aja ngono le, jujur sih, nak Pangeran iso balekno lagi hebat. Jadi kamane ono profesor menemukan Boeing atau profesor menemukan mobil Mercy mewah. Ora versi kafir sing sableng. Orang ngakoni hebatnya sih, bae duwe kecanggihan tapi ora ngakoni. Nek jujur sih, profesor iso balekno lagi darani hebat. Ini repot, ngoten niku ukuran sing napa? Ukuran sing napa? Lah, Ibrahim disulitkan, sampai ukuran-ukuran itu disulitkan. Mereka versinya wong kafir cara berpikir demikian. Malah Ibrahim ditakoki Pangeran قال أولم تؤمن. Lah, mikir kok koyo wong kafir sih. Apa kowe iman? قال بلى ولكن ليطمئن قلبي, dia pun iman, Gusti, tapi untuk tak takok iki bingung belum. Wakile mbek Pangeran dicontokno, yo saiki ngene, kowe mek apa manuk atau pitik, ning riwayat itu manuk. Ono lagi kula manani manuk gagak padha ra ro, pokoke manuk. Kadang iki saya naik tebak-tebak manuk gagak ono manuk apa. Sesuai burung hantu bareng. Walhasil terus wis pokoke mek manuk ben. Kamare mek manuk sitok, kon nyincang, kon apa? Mencincang. Ndase kon dakok gunung iki. Bulune kon dakok gunung iki, sayape ning kene, sikile ning kene. Dadi beberapa potongan disuruh meletakkan di gunung-gunung yang berbeda. Paham, di gunung-gunung yang apa? ولكن قال فخذ أربعة من الطير فصرهن napa إليك. ثم اجعل على كل جبل منهن napa جزءا ثم ادعهن يأتينك napa سعيا. Walhasil potongan-potongan tubuh burung yang sudah dicincang Nabi Ibrahim ditempatkan di beberapa gunung yang beda. Kemudian, wes sudah, sampun, Gusti. Ya saiki celuk. Atas nama izinku celuk أيتها العظام البالية. Ya. Terus pokoknya, hei balung-balung sudah berserakan, sudah rusak. Sekarang menyatulah ke sini. Terus potongan-potongan tubuh itu menjadi satu lagi dan menjadi hidup lagi. Terus Nabi Ibrahim muni, "Ya sudah, Gusti, saya bersaksi memang Engkau kuasa." Ternyata ya sudah gitu. Tapi kejadian Nabi Ibrahim ini diharamkan berat ning Nabi Muhammad. Mergo piye wae iku ana unsur bodhone, ana unsur bodhone. Nak wong Jerman, wong Amerika iso nggawe pesawat Boeing mbok arani canggih, yo wis, anggere desaine canggih yo canggih. Ora usah ngenteni jujur sik, nek sing iso balik lagi diarani napa? Canggih. Lah, ngono bakul roti ra gak payu kabeh, ana kopi tar enak. Ana brownies enak. Sik bakule kok ngejur sik. Paham ke mau sik, bakule kok ngejur-ngejur sik, kon ngejur sik. Ora wis iso balekno persis kaya pertama, lagi bakul sing hebat. Aku edan kabeh. Sandung agak waras. Mau ngukur presiden hebat ngono, negara wis dimakmurno hebat. Negara itu dikacokno sih, ana perang saudara, ana kekacauan. Nek nek iso balekno lagi aku ngakoni. Edan kabeh, sandunya ra edan. Artinya ngeten, sebetulnya untuk mengakui Allah hebat, cukup melihat burung dengan desain yang detail. Iku kita harus darani hebat. Lah, nek umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sing disebut kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, itu dianggap umat yang paling rasional, paling cerdas. Mergo roh kekuasaane Allah ora usah ngenteni pertunjukan sing kok sulap ngoten iku. Iku sing disebut innallaha la yastahyi ayyadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah gawe contoh iku nyamuk sing biasa mbok cebleki mergo nyokoti. Iku sakjane Allah ngirimno ayat. Ayat paling dasar ning kekuasaane Allah yaiku nyamuk. Fama fawqaha lan sak ngisore nyamuk, mergo fawqaha bisihor. Sak dhuwure nyamuk bisihor, berarti sak dhuwure nyamuk dalam hal kecil. Kalau bolak-balik matur. Kowe ora usah gawe nyamuk tenang. Kowe gawe replika patung gajah iku cek gampang. Mergo bolongi belalene gajah iku tesih gampang. Tapi kowe kon gawe patunge nyamuk. Ora usah gawe nyamuk tenang, gawe patunge tok. Paham ya? Nyamuk wis cuwili, ijek duwe belale, belalene kudu bolong, paham ya? Yo ijek duwe jantung, terus gedene sepiro? Yo ijek duwe usus. Paham ya? Lho cek hamil, terus anaknya janinnya itu piro? Janin yang dalam nyamuk yang di organ lagi di situ juga ada jantung. Lah itu ukurannya nano, cara bahasa wong ukurannya pun mboten sentimen napa nah. Kuwi cek di alat kelamin, itu apa selingkuh piye? Suci kayak sama. Lho iku cek hamil, nyamuk wis cilik, iku cek hamil. Padahal di dalam kehamilannya itu juga ada organ tuh, yo cek nelur. Yo bayang. Lah jare kanca kula, nak ngono jerung seru. Nyamuk yo di bakteri. Di bakteri ini nyamuk terus gedene. Artinya kita untuk kagum sama kekuasaan Allah cukup delok nyamuk, delok macam-macam. Ora usah ngenteni pertunjukan sing kaya sulap. Lah umat Nabi sing wis waras ngeten iki disebut kuntum khairan apa? Umat. Umat yang sudah bisa iman melihat apa saja. Paham ya? Mulane dari kitab-kitab tasawuf istadallal arifun bikulli. Jadi setiap sesuatu itu pasti menjadi ayat. Mulane wa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Untuk percaya ayatnya Allah itu melihat apa saja itu juga udah percaya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau bolak-balik rahmat, kalau nunggu ukuran fikih-fikih kadang ya percaya. Ukurannya wong fikih, iku ndelok pupune wong wedok iku haram. Iki alasane mergo marai syahwat. Marai napa? Syahwat. Memang standar hukum memang begitu. Wong wedok haram buka pupu, buka susu dan sebagainya mergo marai wong lanang syahwat. Itu ukuran fikih. Tapi Pangeran didesain khusus. Wong Afrika ngetokno pupune susune. Ning wong Indonesia tetap melayu sampean. Artinya apa? Allah punya desain secara khusus. Saraf wong Indonesia itu didesain ora sreg ambek wong nopo Afrika. Padahal harus belajar. Tapi itu betapa Tuhan tetap punya desain yang kita tidak pernah tahu. Wong podo-podo blodor. Nah, wong Afrika mesti kowe mlayu. Mana yang bersama dulu Miss Universe Afrika gak janggal, kok ngono kok ae. Mana ada berita gadis Afrika diperkosa. Jadi sama tidak lagi nggak ada. Lu itu betapa kekuasaan Allah itu melintasi batas-batas hukum fikih. Banyak Pangeran desain yang ngoten. Lalu wong elek paling wong elek gara-gara Pangeran desain padha kelainan ngono padha seneng ngene. Ya repot. Paham? Normalnya kan ayu seneng ganteng, ganteng kadang wong cah ganteng seneng cewek. Wong tuh ora rata darani dusul manis. Wis sebelah bocah oh dari anteng. Napa? Bocah itu apik anteng, anteng ora sami to. Ngomong nggak lagi seneng, wong kita itu jadi itu aktif sibuk. Padahal pasti kita itu, loh. Oh, repot, wong. Artinya apa? Ada kecil-kecil syarat di luar kemampuan manusia yang menciptakan itu semua. Iku ya dalailu qudratihi ta'ala, itu ya bukti kekuasaannya. Ya zaman pikir, jadi manusia ora mokal kabeh. Cah cilik dolanan pasir ya wis seneng. Lho, wis tuwek ngrumat anake wong seneng, bojo anake wong. Ora salah ra kadang mbok rumat sanjing-sanjing anake sapa. Lan bojo kula niku sering mangkel kula. Kula niku terkenal, bojo be anak niku porsine 90 be 10. Enggak kok enggak protes be kula. Mungkin kurang anak. Tapi sama dianggap. Dan itu bojo saya agak tersinggung. Memang dari dulu tak tanamkan. Piye bojo be anak iku kelas bedane akeh. Warisane bojo mau seperdelapan. Nah, ono anak warisane bojo mau seperdelapan. Padahal anak wedok nek misale sitok wa in kanat wahidatan falahan nisf. Jadi kula pun ukur. Jadi kula niku ora pati fanatik. Tapi kula mboten termasuk wong sing dolim mbek bojo nggih mboten. Cuma anak bojo mbek anak dipadakno keliru. Anak wong. Napa? Anak napa? Anak wong. Ya memang ajaran saya mungkin sesat untuk banyak orang, tapi itu benar. Gitu. Ya, kalau kita dari bapak, bojo itu kena dipegat wong liya. Lah anak ora iso napa? Dipegat. Ora iso anak gedhe kaya ora kena napa? Dipegat. Dan manusia juga tersesat oleh sistem itu. Malah ini disebut i'tiya thau'an au. Manusia pasti akan tunduk oleh titah Tuhan. Cek kowe secara thau'an cek. Itu tidak hanya langit dan bumi, manusia juga begitu. Misalnya titah Pangeran yang Afrika, podo irenge keriting, pesek. Tapi titah Pangeran gawe podo syahwat, yo nganti perkosa-perkosaan. Direwangi wong ireng keriting kok diper. Ya memang titah Pangeran mau tidak orang Afrika tunduk sama hukum Tuhan yang menciptakan mereka saling syahwat. Kita juga tunduk sampai desainnya Tuhan. Cara wong Arab ya janggal loh. Wong darani wong Jawa iku pesek elek. Darani wong lanange jamus bakor. Ngono kok do anak kok mau ya. Ya sudah begitu. Lah, harusnya sudah melihat begini wis delok kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Rasa betul. Mulane disebut ayat innallaha la yastahyi ay yadriba matsalan ma ba'udah. Jadi delok nyamuk. Nah, tapi salah sampean mungkin belum mukmin yang sejati. Pokoknya nyamuk coblak cablek. Ini kan terus kita repot. Mulane kula alhamdulillah meskipun kula sebagai manusia gede nyamuk, tapi saya tidak pernah melihat kehadiran nyamuk itu problem ndak. Kuatir kula Pangeran nganggep iku ayat, jebule kula nganggep nopo? Problem. Dan saya sebagai orang yang kenal ya, tahu hukum-hukum Allah itu takut sekali. Artinya ya betul-betul takut. Iku kula piye wae ya tetep Gusti, senajan to kula gething nyamuk, tapi rumah jenengan ya tetep kula pikir. Tapi wong nyokot ya tetep kula cablek. Tapi kontrak saya tetap jelas. Tapi kan lumayan kula timbang sampean main pukul saja tanpa. Artinya relatif waras kan. Artinya saya tetap punya kontrak dengan tuh. Piye wae ayat yang disebar Tuhan tetap tak pahami itu sebagai ayat. Zaman tak ceritanya, Pangeran pancen mendewa-dewakan nyamuk, termasuk senjata andalan Pangeran. Namrud tuh mlete-mlete wong, mergo ngaku Pangeran. Ya, Namrud tuh mlete-mlete wong mergo ngaku dadi napa? Sombong. Nanti dia juga gawe piramida sing iso mateni Pangeran. Nah, lalu ku apik, moko pengen gawe piramida delok Pangerane Musa. Nah, Namrud boten. Aku kira bangunan sing dhuwur kepengen mateni Pangerane Ibrahim. Jadi luwih seru napa? Namrud. Mana yang Fir'aun kayak mati sih sempat baca kalimat tauhid. Cara Jibril gak drengki, no, kasil muni la ilaha illallah. Mulane sing riwayat apa ilah Jibril muwantel mripat cangkeme disumpel mbek napa? Lemah napa? Lemah segara. Kok kuwatir nganti ilu. Tapi riwayat Quran piyambak itu sempat la ilaha illalladzi amanat bihi bani Israil. Jadi sempat tuh istisna ini. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil. Jadi Quran piyambak meriwayatkan tak syahadat Fir'aun sempat sempurna. Aku iman ora ana Pangeran kecuali Pangeran sing disembah Banu Israil. Mane yo ora ndak awet deh. Relatif berperadaban. Mergo dhekne gawe piramida yang mau kepengin delok Pangerane napa? Nabi Musa. Namrud boten. Dekne juga gawe piramida kepengin mateni Pangerane sinten? Ibrahim. Walaupun dekne juga ana panah sing cara mriki pancasona pokoke paling canggih. Pun. Badhe ngoten, Pangeran sing diutus mateni Namrud ku nyamuk sing lari mung sitok, dadi nyamuk sengklek. Dikon mlebu ning gone irunge Namrud, nanti tok uteke Namrud, terus menyebarkan penyakit. Jadi mulai riyen bakteri yang faktor nyamuk, sing kalau saiki Aedes aegypti apa niku mulai riyen. Jadi Pangeran pancen gawe nyamuk iki andalan tenan. Nggo nyepelekno manusa. Manusa mati diinjek gajah itu wajar, kalah gede mati. Tapi saiki Namrud mletene ngono dipateni nyamuk sing lare mung sitok. Wis nyamuk jek seng. Ijek nyamuk penyakitan. Oh, jadi sing mateni Namrud mau nyamuk sing penyakit. Jadi kamane Namrud yang dari yo mletemu ngono jek dipateni nyamuk sing nyamuk jek penyakit. Nyamuk ra sehat iso mateni kuwi, paham ya? Ya sudah, sebetulnya untuk melihat kemampuan Allah, kekuasaan Allah, ya dia begitu-begitu. Gak usah ngenteni pertunjukan. Nah, khusus umat Kanjeng Nabi kon iman model begini. Gak usah ngenteni mukjizat, gak usah ngenteni sing aneh. Mulane kula niku ora kepengin roh swarga neraka, mboten kepengin. Sakniki lah kula wis ngrasa roh Pangeran. Artine kekuasaane Pangeran yo dimulai sak niki. Ora usah ngerteni mungkar nakir sing jare ngoten niku dahsate ngoten, Jibril sing jare bentuke ngeten. Umpama ora usah roh Jibril, ora usah roh Mikael, Israfil, Israfil. Sekarang juga, saat ini juga kita wis nyekseni betapa banyak kekuasaan Allah yang kita saksikan. Mulai إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر. Mulane ini penting kula aturaken. Jadi untuk jadi wali itu sebenarnya gampang. Sejauh mana yang cara Allah itu ayat, sampai anggap jadi ayat. Ojo kok sederhana no. Lho, Allah gawe hujan, coba tanyakan ilmuwan-ilmuwan. Untuk menjadi hujan itu kan melibatkan sekian sistem. Posisi rembulan itu harus di sini supaya laut pasang. Posisi rembulan harus di sini. Supaya air laut menguap, posisi matahari harus di sini. Jadi untuk menciptakan penguapan laut saja sudah melibatkan sekian sistem. Baru kalau mendung, mendung supaya menyebar melibatkan angin macam-macam. Baru ngono mbok simpelno hujan-hujan anyep, enake turu. Terus Pangeran dia pertunjukan دلائل قدرته, direspon hujan-hujan enake napa? Nanti bojone rada ayu, enake kelon. Oh, Pangeran kan adil, oke, pertunjukan ditanggapi. Ya begitu. Mulai aku mantep sama jadi wali wangan, gua utek elek. Karena pola otaknya itu sudah parah, kayak wong awam. Jadi kita ini orang mukmin, kadang sebagian kita ini kiai, tapi uteknya utek awam, uteknya utek nopo? Awam. Lewat ngaji ini harus dihilangkan, ya. Utek-utek awam itu dihilangkan. Coba berapa kali Quran ngendikan إن في ذلك لآيات آيات. Bagaimana jadi ayat kalau cara merespon Anda begitu? Paham ya? Nggak usah panas banter. Wah, gak enak panas mulai. Nyetel kipas angin aja juga aja. Sampai layar-layar harus santai. Piye karepe? Mulai kalau aku yakin, aku yakin, selama otak Anda begitu, jadi kekasih Allah itu susah paham. Angel, menengan. Misal wiridan paham, ora paham, mergo napa gak paham. Gak bisa begitu. Kalau Rasulullah itu buat. Juga wali-wali dulu itu tidak ada. Yang kayak sampean itu tidak ada. Oh, mesti bener ya, mesti nopo? Bener. Zaman tak ceritanya. Rumah tamu wali bisa itu terus spektakuler roh Arsy, terus warga boten. Nabi Khidir misalnya mlampah-mlampah ben Nabi Musa, terus ketemu manuk emprit, manuk cilik, usfur, manuk nopo? Emprit. Manuk emprit terus turun kamar, karena sing istilahno. Pokoke manuk emprit pokoke cilik. Niku wonten sampan, sampane wong belah nelayan sing wonten sayape itu, sing saking pring, saking napa, bambu. Manuk niku minum teng laut. Ya فنقر نقرة أو نقرتين. Iku langsung Nabi Khidir ke Nabi Musa. "Kamu tahu itu, Musa?" "Iya, itu burung kecil yang minum di laut." Ilmu orang seluruh dunia dibanding ilmu Allah Ta'ala koyok banyu sak suthik sing dijupuk manuk iku. Paham ya? Jadi nek cara sampean romane kan berpikir kok apik didol pasar Ngasem ngono. Jadi uteke sampean wis elek tenan. Jadi itu tenan. Loh, enggak, artinya sederhana. Wali-wali dulu tuh itibar ternyata ya itu kan biasa saja. Kowe kan ya roh bet. Mestinya kan akan jadi wali soalnya roh sapi, kebo, mobil banyu wajah. Lah iya, Pangeran kira kesel ke banyu. Padahal sing dintak-entekno kebo ora barbar juga isih oh. Misalnya roh manuk mrilik, semuanya jadi ayat. Rumah kamu Nabi Khidir terus swarga neraka, mboten. Mau trimo roh manuk mrilik sing ngombe teng pundi? Ngombe teng segara iku dadekno waline beliau. Dadi nabi padha nabi ne, Nabi Khidir ya nabi, Nabi Musa nabi, mau trimo bakas emprit. Bakas napa? Nak wali saiki kan boten, aku kurang wali som nang Mekah, sampun pak pesawat terus haji, ora ono wong roh. Piye karepe Pangeran diatur-atur? Mestine itu dadi wali tak mau nang Mekah malah bar Mekah bumi Pangeran, ning kene bumine padha wae. Wali apa terikat oleh geografis, malah ini ngomong wali lah papan bawahnya itu kurang itu. Kemana klasik kurang kurang papan atas, yang mereka cara berpikir isik ngoten niku kurang mutu, kamane napa? Cerita-cerita Nabi Ibrahim juga gitu. Nabi Musa dan Khidir juga gitu. Nabi Muhammad juga begitu. Suatu saat Nabi Muhammad itu ngendikannya. Ini bersama ngerti bahwa untuk jadi wali itu tidak harus wiridan sekian ribu, sekian ribu. Tak warai sampean. Dan ini harus sampean tobat. Ya, lewat ngaji ini tobat. Jogeman Pangeran dia pertunjukan buat respon baik ngono mau dan enak turu, enak kelon mesti sampai. Ora sing seneng mangan, wah enak mangan bakso. Alhamdulillah dengan syahid itu terus parah, cara kula wis parah. Sakit Pangeran, napa? Oh, dia pertunjukan direspon ya itu. Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, "Inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin." Allah Ta'ala duwe 100 rahmat. Amsaka inda tis'an wa tis'in. Sing 99 iki disimpen. Nggo ben teng akhir. Wa anzala wahidatan. Rahmat Allah sing diturunkan bumi mau sitok. Minha fabiha. Fabiha yarhamul khalaiq kulluhum. Lewat rahmat sitok iku antar makhluk saling mengkasihi. Wa biha tarfa'u dabbah an hafiriha khasyata yusiba waladaha. Wa biha tarfa'u dabbatu hafiraha khasyata an tusiba waladaha. Kula maca hadis itu nganti nangis. Rahmat Allah Ta'ala itu satu, sing diturunno kok sitok, sing 99 ijek. Lah sitok itu wis cukup saling pengasih wong sak. Termasuk lewat rahmat sing sitok sing dibagi wong sak alam dunya. Tarfa'u dabbah hafiraha. Sapi, cek jaran, cek onto, cek hewan apa saja, mesti ngangkat sikile, kuatir nyidak. Nah. Jadi kemana pengajian Nabi roh sapi, sikile diangkat kuatir nyidaki anak itu yo roh kudrohe Pangeran, roh rahmate. Nah, sampean boten. Oh, sapi kuwi mana? Ada ku tambah. Jadi Pangeran musuh wae gawe ayat yang sampai rugi kabeh. Teping Cina, paham? Jadi yang pertama duwe anak berarti utang itu nambah, kan aset wis tambah. Jadi wah tobat tobat, wah tobat. Oh, parah pokoknya, pokoknya sampean musuh teke tak lek tenan. Wong nek tobat teke. Lho, ini buat ini nyata. Rasulullah yang sing ngendikan Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak roh kewan ngangkat sikile kuwatir kena. Nah, iya cek Pangeran cek rahmate. Wong ora makhluk ora duwe akal, wae ana cinta kasih, ana kasih. Wes nek sampean ada sapi dia, anak pikiran pertama apa? Aset tambah. Berarti sing gede wah utang bisa tambah, gak apa-apa, mergo asete. Pun gitu tobat lewat ngaji ini nopo. Minimal sempat berpikir sing hale Pangeran. Gusti ini dadi ayat jenengan. Bar iku mikir hak. Gak ada jenengan cuma klodol. Tapi kan lumayan sempat ngakoni ku ayate Gusti Allah. Paham ya? Geman urip terus kapitalistik tok. Pikirane men tambah lah asete napa? Anaknya lahir sapi ini gede berarti kita tambah. Api anaknya regane larang. Sakit kan malaikat sing panitia ayat kan sakit. Mergo kok respon sampe. Wah, wis naudzubillah. Kula alhamdulillah boten ngoten. Kula syukur boten. Kula boten. Lan kula misalnya ana saya elek untuk elek ngono nggih pinter deh Pangeran. Wong elek mbek elek kok padha nafsune. Cek pinter le napa pengen? Oleh rakumno iku piye? Lha iya lho, wong elek derene ayu kan butuh sistem pentrakuman barang. Jadi cawe itu elek, kalau sini lanang, sing lanang didesain mripate kudu sing rodok napa tra. Lah sing wedok didesain kudu rodok. Dua terakum ketemu saling mencintai. Itu melibatkan sekian sistem, tidak mudah. Wong elek saling mencintai melibatkan sekian apa sih? Dan itu ya dalam itu kudrati. Saja. Jadi jadi wali itu gampang, nggak bisa. Jadi rumah kamu zaman cerita-cerita Nabi itu tidak hanya gitu. Coba ini kita roh teman, bahwa ayat keseharian itu sudah cukup menjadikan orang jadi wali. Nabi Sulaiman, ini cerita mana? Niku pas jalan-jalan kalian pasukan sudah. Termasuk yang dicontohkan Allah, nak Sulaiman krungu suarane kewan. Iku tahu-tahu Sulaiman berhenti pasukan. Kenapa ya, Sulaiman? Gak ada apa-apa kok berhenti. Rombongan semut mau lewat. Kalau kita lewat akan ke ini. Apa yang disebutkan Quran? قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Hei, jare pakan semut, jare komandane, "Hei semut, lewati cepet utawa ora sido. Engko nak nganti liwat pas ning tengah jalan kelindes pasukan apa? Sulaiman." Artinya apa? Semut sendiri punya sistem. Sistem untuk mengamankan dirinya, kelompoknya dari injekan orang lain atau kelompok lain. Mulane فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر sing. Terus Sulaiman senyum, terus kepala semut diceluk. "Kowe ngenyek aku ora nabi ta?" Ngono iku tak pikir aku ya roh. Ngenyek aku ora nabi ta. Tapi intinya betapa sing diciptakno Pangeran itu hal yang sederhana. Nabi Sulaiman ceritanya ya hud terus sampai nopo sem. Nah, kudune nak sampean kepengen dadi wali ku gampang. Sampean kan ya seneng rumah pitik, bebek, wedhus. Lha iku umpama mbok delok sebagai ayat Allah wis wali. Mari mbok delok aset-aset iki utangan, iki ora, iki wae didol, iki ora. Jadi pikirannya Cina, pikirannya napa? Cina. Anda ini mukmin tapi tekelek, paham? Ini harus. Lu soal mbok dol ya dolen nek kira di duit, tapi mbok yo sempat eling ku ayate pengen. Sempat ya, misalnya ora terus menerus napa? Selama ini kan sama sekali, napa? Lah itu kriminal, napa? Ini dosa, napa? Dosa. Jadi kan Nabi nak contoh orang ngoten niku, فبها ترحم الخلائق وبها ترفع الدابة حافرها خشية أن يصيب napa ولا. Lewat kasihnya Allah yang satu itu, kewan-kewan do ngangkat sikile kuwatir ninjak anake. Paham ya, kuwatir nginjek napa? Karena Pangeran gawe sistem, semut itu kudu mudah terapung. Kok semut itu ronge ning isor. Nah, ana banjir itu biasa ada ini iso napa terapung. Gak ngono populasi semut yo entek nek ana banjir. Mesti kelok ning itu dibuat sedemikian rupa. Terus Pangeran nak gawe banjir kudu gawe kotoran yang banyak. Itu diharapkan semua hewan jadi hak duwe perahu. Tidak ada napa? Perahu. Jadi itu sudah dipikir benar. Pangeran gawe sampah banyak kalau banjir. Andai kan tidak ada sampah itu populasi hewan habis. Tikus, semut, kewan-kewan sini isor gak sempat bergelanjutan. Ora sempat gawe kapal feri, paham? Iku dipikir, tekan Pangeran gawe sampah. فأما الزبد فيذهب napa? جفاء. Kata ahli tafsir, sistem زبد itu juga sistem pengamanan. Di Pangeran lagi banjir kudu banyak sampahnya. Karena ini nanti yang mengamankan populasi hewan. Tapi pikiran sampean kan ya, wah, untuk kayu bakar ada. Soalnya, alhamdulillah, tentu tekelek mana ini. Pokoknya waktu ngaji ini, mana ini kenal. Ngono ngerasa ibadah, mau bar iku wiridan maca la ilaha ping 1000 terus ngerasa ibadah. Sebetulnya wiridan itu ya ibadah, tapi akan lebih baik kalau setiap saat. Makanya wali-wali itu memang مخي وعظمي وعضدي, semua dirinya, raganya, sarafnya itu sudah Tuhan. Sudah menuju Tuhan, إلى الله ومن الله وبال. Paham ya? Mulane sampean kudu syukur ngaji mbek kula. Kula insya Allah termasuk ulama sing waras dalam hal itu, waras sekali. Jadi saya itu waras sekali lah, artinya masih niru nabi-nabi dulu. Selain desainnya pun waras, memang saya baca banyak. Dan cerita-cerita kewalian dulu, kamu kira Nabi Sulaiman yang hebat terus apa? Enggak. Ternyata yang diangkat ya cerita Hudhud, cerita cinta semua. Dan itu ya sistem kasih sayang saja. Sistem apa kasih? Jadi kemarin umam nak tikusnya akeh, tikusnya papat ngerameni. Cara kuwi jijik ya sudah. Omah kula nu tikusnya kadang, bojo kula bengak, bengak kula kedua ora wani. Perkara niku kula dari cerita-cerita lagi. Tikus iki diwangi gegere ngono golek mangan anake. Mosok kono bapak-bapak turu-turu anake ra diurus. Ternyata be tikus. Lha iya kan nek Islammu kan ya harus tenang. Tikus itu direwangi bedak-bedakan di rumah. Mau pengen nyolong makanan demi nopo? Jadi nak Pangeran ya sudah begitu. Kanjeng Nabi juga begitu. Mulane ning cerita-cerita kitab sufi, lho, niki ben sampean ngerti. Sayyidina Umar niku gila. Sayyidina Umar iki kula lah percaya, kula Sayyidina Umar. Wonten kitab jenenge Usburiyah. Mana Usburiyah kitab manuk emprit. Mana napa? Niku mau nyeritakno ana wong dadi wali mau modal tuku manuk emprit. Ceritanya ada anak-anak kecil main manuk, main burung emprit. Wali ku sakit, manuk ku sakit, di dua dolanan jadi begini, deret-deret, terus dikurungi, deret-deret, meneh. Cung cung, manuk tak tukune. Pinten, Pak? Barang regane cocok didol. Barang didol diculno. Napa? Barang diculno manuk iku ndonga, "Gusti, sebagaimana dia membebaskan saya, bebaskan dia dari neraka." Lha kan jadi judul kitab Usbu. Jadi rumah tak cerita wali ngurusi babi gajah boten. Cerita emprit. Tapi sebetulnya kalau kita itu tadi, ya sudah begitu. Nah, mulane ini, malahane ayat ini jangan katakan sampai model intelektual naro karepe Quran, Quran hebatnya ngono mau terima cerita kurma. Terima kan wau kan wonten صنوان وغير napa صنوان cerita. Sak top-tope pesawat Boeing, sak top-tope Mercy itu tidak menjaga kehidupan. Memang menjadi kehidupan enak karena kita bisa terbang kemana-mana, tapi tidak menjaga kehidupan. Mulai dipakai Quran يسقى بماء واحد, hanya air dan kurma. وزرع pari. Karena apa? Pesawat sampai pari penting pari karena jaga kehidupan. Kurma juga jaga kehidupan. Orang pesawat mun ora mati, tapi nek gak makanan manusia nopo mati. Jadi kalau kamu cara baca gini, Quran kok ternyata diskusinya rendah karena mau terima bahas kurma, pari, air. Ini tuh elemen kehidupan. Wong ora pesawat ora mati, tapi nak ora air mati. Berarti yang dibicarakan Quran sesuatu yang prinsip karena menyangkut kehidupan. Lalu lewat ngaji warasnya tenang, saya harapkan sampean jadi wali, paham ya? Jadi orang kok terima banyu, terima tanduran, terima kurma boten. Karena ini menyangkut nopo kehidupan. Begitu juga cinta kasih. Umpama kewan, manuk, pitik, termasuk tikus, iku ora duwe kasih, sistem kasih ning anake, populasi hewan yo entek. Oke, kayak nyembelih sapi. Bayine sapi itu bisa tumbuh berkembang, wah, faktor sistem kasih dari ibunya atau dari induk. Ya kayak mangan dagingnya. Sistem kasih yang diciptakan di ibunya hewan-hewan itu dari populasinya terjaga. Karena populasinya terjaga, stok makanan manusia ternopo ya. Gak ada tambah mateng. Nah, kalau nyuwun jenengan sempat mikir mau. Ini bukan urusan Kanjeng Nabi nyontokno ترفع الدابة حافرها خشية أن يصيب ولدها. Dengan sistem kasih induknya hewan-hewan ini, maka hewan anak-anaknya itu hidup. Nah, anak urip terjaga. Populasi hewan terjaga. Nah, populasi hewan terjaga, ketahanan hidup manusia terjaga. Ini disebut Quran, umpama Allah Ta'ala nyiksa manusa ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. Umpama Allah Ta'ala ora sayang ning manusa, mesti sistem دابة, sistem hewan itu dihilangkan. Artinya akhirnya ra ono hewan. Dan sistem hewan dihilangkan, misalnya hewan terus gak dikasih sayang, lu ya entek. Ya entek. Misalnya wedhus ganti anak papat, mboke joglo, tuwinggal, gak gelem nyusui, mati kan? Sapi, dia anak ditinggal, anaknya tetap nopo? Mati. Jadi hewan sekarang itu masih banyak, populasinya terjaga karena sifat kasih yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ya? Dan itu sudah luar biasa mengatur sistem kehidupan manusia. Manusia yang mulai itu terjaga energinya karena ada energi dan itu karena hewan daging tersedia. Daging tersedia karena sistem populasi terjaga dan itu karena rahmat induknya tidak minjani, tidak minjani. Itu kan luar biasa. Tapi yang mau bolak-balik nak sing gelem mikir. Mulane dari Quran niku لقوم يتفكرون لقوم يعقلون. Kanggo wong sing diakal karek terusno. Angger sing ra mikir ngono berarti ya wes terusno dhewe kok ora pokoke mau ayat ditutup إن في ذلك لآيات لقوم ya. Lah kula iso mikir berarti jelas لقوم napa? Nah, sampean anut ya saiki nggak di akal, tapi harus tobat ya, pun dengan kula harus tobat. Kula nak ndelok sejarah para nabi, mboten enten sing spektakuler. Ya terkait sama kehidupan kesehari-harian. Kalau nanti mau tentang Hayatus Sahabat nanti nangis. Sayyidah Aisyah itu kan tidak punya putra karena beliau perawat di Rabi Nabi, tapi bukan gak ada anak. Itu ada seorang ibu, seorang apa? Ibu. Itu dia anak kalih putri, ya anak kalih putri. Dia itu seorang miskin. Ketika minta sama Aisyah, lala Aisyah ya podo melarat. Walhasil hanya mendapatkan satu butir kurma. Satu butir kurma ketika pun berpaling, pun beranjak pergi. Itu disigar jadi kalih. Disigar jadi kalih, yang satu dikasihkan mbaknya, yang satu dikasihkan adiknya. Itu Nabi sambil menitikkan air mata, ngendikan Nabi, jika dia melakukan itu penuh kasih sayang dan ikhlas, dia akan masuk surga karena itu. Dia akan masuk surga karena. Jadi sebetulnya sistem kasih sayang kita pada anak kita sendiri itu sudah menjadikan kita menjadi ahli surga. Mana kulon mboten sombong, kulon nganti saat ini anak kulon sering kula jaga. Teng pasar tuku siomay, tuku pentol. Karena berdasar hadis itu. Kulon termasuk dia nggak senang pidato, nulis si umat tuh melepok melepok. Pelan-pelan pidato. Nah, sing seneng nggih monggo, urusane dhewe. Hisabe diurus dhewe. Paham? Itu sebetulnya sederhana sekali. Karena apa itu tadi? Sistem kasih sayang inilah yang menjaga populasi manusia. Coba sehebat-hebatnya presiden, sehebat-hebatnya Menko, itu sehebat-hebatnya perumus ekonomi itu hidupnya tidak menyentuh masyarakat per individu. Wong ning dhuwur Gunung Kidul, sing ning dhuwur Rembang, ning dhuwur Irian Jaya, iku anake loro meler-meler, ono sing watuk, iku kehidupannya terjaga. Itu baru kayak sistem kasih sayang yang diciptakan Allah pada orang tuanya atau orang sekeliling. Bukan karena Menko, bukan karena presiden. Wong sumbangan presiden ora kono, duit negara untuk gawe stok. Jadi ora tempat kono-kono, paham ya? Tapi masyarakat tetap hidup, tetap stabil. Mereka perlu kasih sayang. Sampai Nabi memuji الراحمون يرحمهم الرحمن. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في. Orang-orang sing penuh kasih sayang diwelasi Allah. Wong sing sering kasih sayang pasti disayang Allah. Karena sistem kasih sayang inilah yang menjaga manusia, menjaga hewan, menjaga semua sistem. Paham? Dan ini yang kita syukuri ya. Dan Nabi-Nabi dulu contohnya ada itu saja. Jadi rumah sampai cerita wali-wali di itu melakukan spektakuler, boten. Bahkan di cerita-cerita yang teng kitab-kitab, Imam Ghazali itu orang sehebat itu. Populer sekali dengan gelar Hujatul Islam apa-apa. Tapi di cerita-cerita kitab itu, orang kok sealim itu temennya janggal. Wong kok alim ngono iku mbek Pangeran diperlakukan kayak apa? Ternyata yang diceritakan Imam Ghazali itu hal yang ringan. Aku iku entuk rahmati Allah berkah. Aku pas ngarang kitab terus dhisik nganggo mangsi tutut, nganggo mangsi napa? Ketika pulpenku tak angkat, iku ana lalat niku minum. Sehingga gak tak terus nulis. Penaku tak diamkan, memberi kesempatan lalat minum sampai selesai. Dan Pangeran haru. Sebab Pangeran, dari Pangeran Ghazali, baru kayak kesempatan lalat minum, kowe saiki tak kei rahmat. Makanya saya itu pernah ngaji di sini cerita, mungkin teori saya agak populer. Kalau nak bisa makan, ini ceritanya. Itu kalau bekas piring saya itu mesti tak dapat teng pawon. Itu kalau istri saya mau muntah malam-malam itu saya tidak boleh. Mereka mesti tiga pesta semut. Lah dek dek semut pesta sungai kok ora oleh, ubah desa padha wae bengi iki ora kanggo. Tapi kan risi, risi cara sampeyan cara kono pesta kok. Risi ra betul akhir ketika saya ora risi lho, ning pawon ora roh. Dan alhamdulillah bojoku nurut. Ndak, ini saya itu karena terharu oleh cerita-cerita yang gitu. Nah, Imam Ghazali sak pena iso ngono, aku sak piring. Apa? Sak piring. Dan itu sangat saya mutatis itu di beberapa kitab begitu. Begitu juga bahkan yang versi hadis sahih itu ada cerita sejenis itu. Suatu saat si lonte ini pulang, si WTL itu pulang, mau pulang ke rumah. Ya berdagangan kenapa? Mulai. Loh, ini cerita, bahkan ini di hadis sahih, bukan di kita tentang hadis apa? Wong Arab iku nganggo khuf. Khuf niku sepatu, tapi napa niku jenenge mboten bocor wis sepatu kados sepatu napa? Boot kan, sepatu boot. Niku bareng teng tengah perjalanan wonten asu, anjing itu melet-melet dilati tanah, berharap menemukan air. Dia memahami nak asu iki banget asune, banget ngomong ngelake. Niku si lonte niku medun teng sumur. Ya lonte kan wong ora priyayi, nah cara wedok priyayi ora iso medun sumur. Nggak iso medun sumur kok gak priyayi. Niku teng Nabi nyeritakno detail, khufe, sepatu bote itu dicopot. Napa? Dicopot, digigit. Ben tangane loro niku saged ngraya-graya teng pundi sumur. Saged main-main aja. Niku badhe dijupuk banyu dia dicopot malih, terus tangane graya-graya munggah diombekno teng asu. Niku dadekno tobat dhewe. Pak, dadekno tobat dhewe. Ya akhirnya diwelasi Allah dadi wong apik. Barokah ngombeni disebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Makanya cerita-cerita gini luar biasa banyak. Karena bagaimanapun ya tetap semuanya menunjukkan kekuasaan Allah. Kowe iso ngekeki nyawa ning semut, kowe iso ngekeki nyawa ning wedhus, ning bebek, ning pitik. Nyawa itu hal yang penting dan itu yang bisa hanya Allah. Dan kita ikut menjaga nyawa-nyawa itu. Dan itu luar biasa cara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga cerita Malik. Yang ini yang kebalikannya, gara-gara gak tak kewan. Nabi Yakub itu nanti nyembelih anak pedet ning ngarep tembok. Pedete numpang. Tapi Nabi Yakub pancen gak kayak Nabi Sulaiman, jadi gak paham suarane nopo. Induke, induke. Tapi boleh itu sumpah-sumpah. Ya Allah, meskipun Yakub itu kekasih Engkau karena memisahkan saya dengan anak saya di depan saya, jangan matikan Yakub sebelum terpisah dengan anaknya. Akhirnya Yakub dicoba Pangeran pisah dengan Nabi ini. Jadi masalah syafakoh, masalah kasih sayang itu luar biasa dalam Islam. Tapi itu tadi, kita ini sudah mentalnya Cina, mentalnya mental-mental kapitalistik. Sapi akeh, aset akeh, tambah anak, tambah aset. Mulai ngaji niki mari, kok sithik-sithik pokoknya latihan. Misalnya langsung ya napa? Latihan. Mun kula terus. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Wa kullu syai'in 'indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wa syahadatil kabirul muta'al. Allah ta'ala ya'lamu pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae utawa ma ing aturan apa wae utawa ing ya ma ing apa wae, pokoke ma ing mubham apa saja. Tahmilu ingkang ngandung apa kullu unsa saben-saben wong wedok utawa saben wedok. Min dzakarin saking lanang wa unsa lan wedok. Wa wahidin lan duwe anak sitok wa muta'addidin lan duwe anak pirang-pirang. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Allah sing pirsa. Wa ma taghidul arham wa ma lan perkara taghidu kang dadi kurang. Tanqusu tegese ingkang dadi kurang apa arham pira-pira rahim. Min muddatil hamli sangke masa mengandung. Wa ma tazdad. Wa ma lan perkara tazdadu kang tambah apa arham minhu saking ma min muddatil hamli. Wa kullu syai'in saben-saben perkara indahu mungguhe Allah Ta'ala iku bimiqdarin kelawan kadar sing wis ditentokno. Biqadarin kelan kadar wa haddin lan batas-batas takaran. La yatajawazuhu kang ora ngliwati apa syai'u ing qadar utawa ing kadar. Alimul ghaibi utawi Allah zat sing mirsani barang gaib, wa syahadati lan barang sing ketok. Ma tegese perkara ghaba kang gaib apa ma, wa ma lan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Al kabiru tur utawi Allah zat sing agung, al azimu tegese ingkang agung. Al muta'ali ingkang luhur, ingkang menangan. Menangan bil qahri kelawan meksa ning wong liya, maksudnya kelawan memaksakan, maksudnya iku wong liya ora iso memaksakan kehendak nek Allah saged. Biyae kelan ya al muta'ali wa duniha lan tanpa ya al muta'al. Sawa niku padha uga minkum saking sira kabeh fi ilmihi ta'ala ing dalem ilmune Allah Ta'ala man utawi wong. Asarra kang ngrahasiakno sapa man alqaula ing pengucapan. Sama saja di depan Allah tetep pireng wong sing ngrahasiakno omongan. Wa man lan wong jahara kang ngetokno sapa man bihi kelawan alqaula. Wa man lan wong huwa kang utawi man bihi e bil qauli wa man lan wong huwa kang utawi man mustakhfin iku sing delik-delik. Mustatirun tegese ingkang delik-delik utawa nyamar-nyamar ala khalqihi ing atase makhluke Allah. Bilaili ing dalem wektu bengi. Ai bidzolami tegese ing dalem petenge bengi wa saribun lan wong sing ketok-ketok dhahirun tegese ingkang ketok. Bidzahabihi kelawan budale wong fi sirbihi ing dalem dalane wong etoriki tegese dalane wong. Bin-nahari ing dalam wektu rino. Lalu tetep kedhe manusa lil-insani mu'aqibatun te pira-pira malaikat sing jaga, malaikatun tegese malaikat. Ta'qibuhu kang gilir gumanti jaga sapa malaikat ku ing wong. Min baini yadayhi saking sisi ngarepe wong. Qudamahu tegese sisi ngarepe wong. Wa min khalfihi lan saking sisi gurine wong. Ai waraihi tegese saking sisi gurine wong. Yahfazuna kang padha jaga sapa malaikat hu ing wong min amrillahi saking keputusane Allah. Ai bi amrihi tegese saking keputusane Allah. Jaga minal jinni saking jin wa ghairi lan liyane jin. Inna wa ta'ala wa ta'ala la yughayyiru ora ngubah sapa wa ta'ala ma ing apa wae bi kaumin kang ana ing kaum. La yaslubuhum tegese ora ndedel sapa wa hum ing kaum nikmatahu ing nikmate kaum, nikmate Allah. Allah tidak pernah mencabut nikmate Allah ning sebuah kaum. Hatta yughayyiru sehingga ngubah sapa kaum ma ing perkara bi anfusihim kang ana awak dhewe ning kaum. Manane ngrubah minal halati saking keadaan al-jamilati ingkang bagus oleh dirubah bil maksiati kelawan nglakoni maksiat. Wa idza arada nalikane ngersakno sapa Allah bi kaumin lan kaum su'an ing siksa adzaban tegese siksa. Fala maradda lahu mongko ora ana nggon sumingkir iku maujud lahu kedhe wong. Minal mu'aqibati saking malaikat-malaikat sing jaga wala wiya lan liyane mu'aqibat. Meskipun wis dijaga malaikat, nek wong ngersakno elek mesti terjadi. Wa ma lan perkara wa ma lahum lan ora ana kedhe manusa liman kedhe wong arada ingkang ngersakno sapa Allah bihim kang mansuhan ing elek. Min dunihi saking saliyane Allah wiri saliyane Allah min walin utawi wong sing jaga utawi min zaidatun. Yamna'u kang jaga sapa wali ku ing min wa ma lahum min dunihi min walin. Yamna'u anhu kang iso ngalang-alangi sapa wali ku ing apa anhu saking wong akeh. Ndak ada selain Allah bisa menghalangi kehendak Allah. Huwa te Allah alladzi dzat yurikum kang meruhno sapa Allah kum ing sira kabeh al-barqa ing kilat. Khaufan kelawan ngekeki rasa ketakutan lil musafirin maring grogrong sing lunga minas sawa'iqi sing grogrong gledek. Wa thama'an lan ngekeki harapan lil mukim kedhe wong sing mukim sing tengok-tengok ning omah fil mathar ing dalem udan. Wa yunsyi'u lan gawe sapa wa ta'ala yakhluqu tegese gawe sapa wa ta'ala as-sahaba ing mega utawa men atiqala ingkang berat. Berat bil mathari kelawan sebab udan. Maksudnya nanggung udan atau mengandung hujan. Wa yusabbihu lan maca tasbih apa ar-ra'du apa bledek. Wa tira'du malakun malaikat muwakkalun kang den pasrahi bisahab lan ngatur napa jenenge mendung. Yasuquhu guring sapa malak hu ing as-sahab. Multabisan hale wong sing nganggoni utawa malaikat sing nggoni bihamdihi lan muji ning Allah. Ayaqulu tegese ngucap sapa malaikat subhanallah bihamdi. Wa yusabbihu lan maca tasbih sapa malaikat malaikat min khifatihi krana wedi ning Allah ya Allah. Wa yursilu lan ngugahno sapa Allah utawa ngutus sapa Allah as-sawa'iqa ing pira-pira gledek. Wa hiya te sawa'iqu narun iku geni takhruju kang metu apa nar minas sahab saking sisi-sisine mendung. Fayusibu mongko mekenakno sapa Allah biha kelan sawa'iq utawa ngenekno sapa Allah biha kelan sawa'iq dikenakan ditujukan man ing wong ya sa'u kang ngersakno sapa Allah ing man. Fatuhriqu mongko iso ngobong apa sawa'iq ing man. Nazala tumurun apa iki dawuh fi rajulin ing dalem wong lanang. Ba'atsa ingkang utus ilaihi maring rajul sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ing wong utawa man ing sahabat yaku kang ajak-ajak sapa man ing rajul. Faqala mengucap sapa rajul. Kamane rajul iki di ana utusane Nabi kon ngandani rajul iku. Bareng diceritani aku iku utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Nggih, aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Tapi faqala mongko ngucap sapa rajul, man Rasulullah. Rasulullah iku sapa? Ngono wae. Wa ma Allah, Allah iku sapa? Aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Malah takokane, man Rasulullah, man iku sapa Rasulullah? Wa ma Allah, Allah iku apa? Amin dzahabin apa jenise sangka emas, dua am fiddatin atau sangka perak, am nukhasin atau sangka tembaga. Fanazalat mongko tumurun utawa kelak mongko nyamber cara Jawa bihi kelawan ikilah rajul apa sa'iqatan apa gledek. Fadzahabat mongko mrotol napa sa'iqah bikufti ra'sihi kelawan bathok kepalane man. Lah ini teng riwayat-riwayat terus Kanjeng Nabi tahu sebelum diceritani sahabat sing diutus niku. Wa hum hale kufaru tegese te kufaru yujadiluna. Iku padha madoni atau berdebat sapa kufar. يخاصمون tegese madoni sapa kufar النبي ing Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم في الله ing dalem masalah Allah. Ini wau أم من دابة أم فضة dan sebagainya. وهو Allah شديد المحال iku banget kuwate. أي القوة tegese banget kuwate أو الأخذ utawa banget penyiksaan wa alam ya.